Stop. Matur sembah nuwun. Namung keletan setunggal jam menawi mboten nglentu sampun goro-goro. Jam 2 kurang 10 menawi jam kula duka menawi jam ingkang punasta para lenggah para sutresna budaya. Mbok menawi wonten mlandhangipun utawi rendhetipun nyuwun pangapunten ing sak kalangkung kathah. Matur sembah nuwun. Awrat-awratipun ngraketaken pas derekan ngraketaken anggenipun sambung sumitra memitran kan rayi kula Dimas Kinsunarpa Guna Prayitna. Dalem menika kula kraya-raya sowan wonten ing duduk wulu mriki. Duduk kulon kok duduk wulu kaya ayak-ayak wae. Nggih, menika inggih anggenipun kula keslak kepingin sanget kula menika nyambung pas derekan nyambung pas duluran mergi tumrap kula menika nadyan numpuk bondo kathah ning nek ora duwe sedulur menika kaya wong melarat dhewe sak donya semanten iki nadyan bondo prabaya menika sarwa kirang nek sedulur akeh menika persasat imbane kaya wong sugih dhewe sak donya menika mila nyuwun pangapunten rayi kula Mas Narpa anggenipun sampun paring pitados dhateng kula supados gelar pakliran sedalu natas wonten ing dalu menika menawi wonten kriyangipun nyuwun pangapunten. Nyuwun pangapunten ingkang sakalangkung kathah. Kula menika ya ming kaya ngeten iki ming gobras gabrus ora karo-karuan. Upami atase wonten kriyangipun kula nyuwun ing samudra pangasami langkung-langkung dhateng pepunden kula ing winantuing pakurmatan Rama Basuki ingkang sang langkung dangu lan anggenipun menapa nggih malang melintang wonten jagating pedalangan. Kula nyuwun dipun dukani, nyuwun dipun sendu, nyuwun dipun kritik dalu menika mangke menawi mandhap saking panggung. Nyuwun duka ingkang sakalangkung kathah. Margi tumrap kula dinukanan menika mboten krana sengit nanging krana tresna lan krana kepengin ndandosi dhateng awak kula. Kula mboten badhe anti dipun kritik, mboten badhe anti dipun saruwe waton menika tasih wonten dasar-dasaripun. Nanging menawi dipun kritik lan dipun saruwe tanpa dasar, lah dasarmu apa wong kritik aku kaya ngene? Merga ngene. Menika tegesipun tresna. Nek dasarmu apa wong kritik karaku aku kaya ngene? Ais pokoke aku ora seneng. Lah menika tegesipun paitanipun namung mboten remen. Mboten kanthi dasar menika mboten sae. Nggih. Anak kula Mas Anom Dwijo Kangko, Mas Anom Dwijo Seno sasampunipun dipun supetaken mugi-mugi dados laring ngemigunani tumraping kula warga bekti dhateng Rama lan Ibu. Syukur bage migunani tumraping masyarakat kathah kados ing Rama menika. Sinten ingkang boten kaput tangan budi kaliyan ing Rama sedaya rumaos kaput tangan budi mila boten aneh menawi dalu menika tamunipun luar biasa. Ngantos mriki dipun paringi layar ya wis ora cukup nggone menika awit saking ngagengipun labuhanipun ingkang Rama. Mergi wong urip wonten alam padang menika menawi kedah kebak lelabuhan menika pancen ya kudu ngono sing disandhang. Ning nong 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 mbah. Mau sore wis ditokke lagon-lagon sing gayeng. Lah dalu menika kula badhe ngaturaken ingkang klasik-klasik kemawon. Monggo ini berbadi nyuroso mboten napa-napa ya kudu pilah sing sore ya kagem Yai Nom sing bengi ya kagem Yai Sepuh supaya rata supaya iso padha-padha menikmati
ning ning nong nong nong. Nek ora ngono ndak. Kala sonten wau streaming kalih panggenan kula menika PWKS Live lan streaming Dalang Sena menunjukkan angka 24.000 lebih penonton dalu menika. Sonten wau ning duka pas limbokan wau ngantos 24.000 lebih namung sak menika mbok menawi sampun suda. Upama isih ana sing nonton ya paling streaming sing urip ning uwange wis modar. Tegese wis turu ngono lho dadi streaminge isih murup usro banget ya wong wis biasane pun sok ngaten menika terus sok dibaleni wan jenjang. Mbok yo mesam rangut petae apa? Laing janji mesem kok kan menika menawi dipun mboten dipun openi ya wis ora ana sing gelem openi mula Petrus sudah komitmen kula menika sampun komitmen wis nganggo gamelan tok wae ora sandadak werna-werna tembang-tembang sing biyen-biyen nek perlu digarap meneh lho ngaten menika nalika kula alit kula merisani utawa ningali menyaipun pepundhen kula Pak Basuki menika wah inovasinipun sampun luar biasa. Menipun Bapak Basuki menika sampun ginakaken trompet, sampun ginakaken biola. Nalika ngasta wonten dalemipun Pak Lik kula menika sudah wah heboh piyayi mereka sami geger merisani panjenenganipun. Ngantos sak mangke menika tasih kaparingan menapa sih? Caranipun menika tasih kaparingan anggenipun berinovasi menika tasih luar biasa. Tur nggih, mugi-mugi pinaringan sehat. Pinaringan tentrem penggalipun, pinaringan sehat tansah lestantun anggenipun kula wentah dhateng putra wayah. Iso nyawang putu mayang wis penake ora jamak-jamak. Menika gegayuhan kula. Wis sapa ngerti sok aku ya iso nyawang putuku mancing. Apa ora tambah seneng ati kula. Matur suwun. Neno mangga kula nyuwun swantenipun Mbak Yukulo, Mbak Prastiwi. Nah. Iki ya wis sapa dalang sing urung tau ditutke. Tak kira ya wis tau nderekke Mas Narpo ya tau. Mbok menawa ya tau nderekke Pak Basuki, brang kula tekan brang pitan Prastiwi wis tau ngetutke sapa-sapa. Sabarakane wis mati kabeh ning Prastiwi kok isih urip. Monggo ayo. Neno. Monggo. Ngundang Kang Garing kali Bagong. Yasura.
si semangat orang was pokoknya piek-piek nau ya aja nganti kendo ya terus iya ya nadyan iki kaya dikaya ngopo awake dhewe iki ming nuruti penjaluke karo Adi heeh ning kudu tetep semangat iya semangat Gong pengestune isih ya syukur ha gini sandangmu komplit bar tak setrikake heeh terus trininge mau tak kom ah iya gupak keringete buta heeh nek buta iki marai sial ha iya ya wis ora apa-apa Gong heeh sowane ngendi tra iki dudu kulon Grabak Purworejo. Heeh. So ya sowan mrene meneh tanggal pira? 29 Desember nek ora kleru. Nang ngendi? Nang ngendi ya desane? Ya ngenteni sing ngundang. Lho. Kok ngenteni sing ngundang kok wis dipestekke tanggale. Nganu kok ngombel. Ha iya, nek ora kleru. Heeh. Ya iso ketemu meneh karo para warga pandemen seni wayang kulit sing lenggah ning Purworejo kene, Gong. Ha iya. Ana PWKS bareng. Ha iya. Oke, ban mau sing do mlebu nang ruang transit mau. Heeh. Do foto. Ha iya. Aku gumun nek foto kok rupaku elek terus ya, Truk. Ya dasare elek kok rumah sama anggemu ngono, rupamu apik kok piye. Kok kepengin karo kanca-kancaku lho nek foto apik-apik. Heeh. Kuwi nganggo kamera jahat. Lho, kamerane nyolong apa kok jahat? Kamera jati kamera sing marai iso bagus. Saiki kamera iki teknologine luar biasa lho, Gong. Loh, kamera iki iso sing mau nelek terus dadi apik kuwi iso. Mula saiki akeh wong kapusan. Ha iya, heeh. Ora padha karo kasunyatan. Mengkono ya, Tru. Ha iya. Mergo le foto nganggo kamera jahat. Terus dienggo profil. Oh. Halo. Eh watake watakmu. Aku iki nek ndelok kenalan anyar iki sing tak buka profile sik e. Aku tahu kapusane. Ha iya. Ngebrek jaman semana. Heeh. Suarane apike ra jamak-jamak kae bareng ketemu ki wong e mung 20 senti. Wo. Ora sida ketemu aku terus mlebu bis meneh. Heeh. Ayo jenenge kapusan kapora nek ngono kuwi. Ora ya wis. Maitan ngeyel. Ayo, tetembangan sing kepenak. Eh, apa sih iki? Supitan. Waduh. Ngeleleng supitan ya, Tru. Heeh. Supet iki saiki beda rumbiyen. Ha iya. Ki nang tong setane kok ora ono. Ono. Mbok menawa kae iki mesti diparkir. Kabulasine kebuka, klebon mbun mlepek. Sajake ngono. Iya. Supitan iki jaman biyen terus saiki beda. Iya. Biyen iki wong tua-tua nek mule disupit iki gilane kepati-pati. Heeh. Piyai sing umur 70-80 iki takonono, supit iki wah wis kaya kebayang-bayang sadurunge sepesane sadurunge supit wis lorone ra jamak-jamak. Ame nganggo welat empring. Heeh. Diceneng terus diwres. Tanpa ditambani tekan omah dipopoki sawang gendeng karo madu. Ha iya. Mula wae totoan ayo. Wis deloken gone mbahmu sing umur 80 deloken rak bentuke ra wangun. Heeh. Teng plethot ra karo-karuan kae. Merga ora rapi. Ha iya. Nek saiki bocah supet iki mengkari ngarani duwite. Lho, kok apa? Wah. Nyuwun sing pinten? Heeh. Saiki ana sing dilempit barang terus. Mbah. Ora diris, ora mung dilempit iso rapi-api kok apa telot. Heeh. Kaya apa telot? Heeh, nganggo laser. Ya iso mek di disoroti nganggo abang-abange sur wis rampung. Heeh. Wis nek ora kleru kuwi sekitar 950. Oh, nek sik dilempit karo tengah yuta. Eh. Nek nganggo gunting 500. Hmm. Nek nganggo silat 300. Oh. Nek nganggo gunting tetean 50. Arep murahne selawe nganggo pethel. Pethel jengkulmu mlocot ya ora. Gratis ana, Tru. Gratis. Heeh. Ditembak saka kadoan. Mengkari ngethungke terus tembak tuwar. Ilang sak apa-apane. Supet iki ngawur Bagong iki. Ya ora ngawur iki nganggo mikir barang terus ngene iki. Ha iya. Kok njur ngawur ora. Iya karo nembang. Lho, omong-omongan kok karo nembang. Nembang-nembang omong-omongan. Manfaatke sinden iki lho, Gong. Isih pirang-pirang sinden iso akeh banget.
sing gurung pintas oke banget ku ndak dikira banci ndek banci ladan. Ngono. Monggo iki nuwun sewu, mengiki nek kudune rata, nembang siji nembang kabeh. Maju siji maju kabeh. Oh, maju kabeh sing kiper sapa? Ora ana sing kiper wong ki wayang kulit kok nganggo bal-balan nembang bathukmu kok piye? Rasa emosi reng. Kuwi nek karo Bagong, wong omongan karo cah goblok nek ora emosi mangkel ya, Tru. Iya. Yo, arep ngaturke sapa? Aku arep nyuwun pambiyantune sapa iki? Sinden Sawang ora ora ketok kabeh. Sindene Pak apa-apane dijajarno kaya prapada. Ha iya. Asli mbok kon lurus ngono iki tetep didelok tetep ora padha. Heeh. Kaya iso ora padha. Ae sasak takon menawa-menawa. Yo. Nyuwun Mbak Agnesia Nandasari Nurboy Nuring Tias. Nuring Tias kok Nurboy. Nuring Tias. Yo. Jajal anakku wedok Agnes kita tak kone nembang klasik terus. Yo, klasik apa? Pelok Mas Geter. Heeh. Mas Geter, pelok. Iya, iya. Lagi balik, Gong. Kusi-kusine abuh. Ha iya. Ya Gong nek muni sambatan nggone kanca kok endi sing sirahmu mah gusine abuh mataku ora perlu cetoy ngono bareng ya wis ben apa-apa iki ndasku kok cekot-cekot ikete sesak kok ya wong iket bendina dinggo kok sesak ameng alasan to ku ngono nek sinden ya gelung aku rada abot e ha ya wis ben kanang ya ngarep dilongi mburi ditambahi ora rada seneng ya apa arep nyewon apa kowe ayo mijil ketoprak. Oh iya. Mbok le ndodok kan wis. Nang jeneng dalang kon ndodok kuwi. Ya, nano neno. Ha. Corle. Corle. Ya. Duh piyang ban. Corleng. Corleng. Wis do mulai ajar nyinden sing gending-gending nggih. Heeh. Elisa ya wis mulai ajar kutut manggung. Oh iya syukur. Piyai saka Jaban Rangka utawa Piyai Blesteran iso kutut manggung wah saya le viral. Ha iya. Terus Mbak Iin guys mulai ajar perkleper manuke mabur. Kok tok apal iki to, Gong? Aku lagi seneng e. Ya. Ana katoke. Kok tekan katoke barang iki ngono. Kaose. Ora apale kok aneh-aneh. Ayo, Mbak. Yeah.
apa sedyane kelakon Delora. Ora sembodo sore mau le. Oa oa. Dandeng dandeng dandang masuk. Barang saiki wis modar. Kentek anaki pisan. Tangane isih obah wae. Tangane isih obah iki karo nggo cegah lek. Dandeng dandang tleng ngene barang. Wis kabotan gelungan pisan. Heeh. Wis ben karo ayo nek awan kuliah nek bengi nyinden mula ya ngantuk. Iya. Diwale. Diwale piye? Nek awan nyinden nek bengi kuliah. Lha ku jenenge ya ora ana wong kuliah kok bengi ora. Dirangkepke to? Iya. Sing dirangkep duwite. Tembange, tembange ora. Ayo. Nana. Kados Gusti eleng eleng aku paling ora seneng nek muni mayang kok sirahe klebon kewan iki habis to Gong oh iso kaya do balapan iki lho nang ndasmu are tak copot tikete ya ora sopan. Heeh, ya wis ben nang kowe men do seneng-seneng sik. Kaya entuk lapangan kae ya to. Nganggre rampung copot tikete candak banting tenan. Heeh. Teng kerji tenan kene iki. Ya ora kok. Padake arena. Nana, mangga. Kendangan campur sari. Ya. Mijil ketoprak lenggah neng teras wah karo mimik apa jeneng iki soda gembira jantem monjo ya nyamikane martabak wah isi iwak sapi wah tembel karo nyetel tip ceklik ngantet wah sodane mumpluk diserot srup leru banyu sabun mendem pitung dina. Wiyak senengane mentahke kakangnya lagi mbayangke hal sing asik-asik kok tok mentahke. Soda gembira iki kok ya ngerti-ngerti ya. Aku tak takon karo kowe, soda gembira iki apa wae ya? Ayo nek panjenengan tau ngombe. Ha soda gembira iki ming es. Susu, cair kae, kental kae, kae apa jenenge iki? Sirup abang terus disoki banyu putih. Lah. Ora banyu putih, Reng. Apa? Soda.
Soda? Ini banyu putih ini yang mumplok. Kenapa ada? Tak gawek ini, Rana. Banyu putih mumplok. Ojo nek Bagong mendem tenan kowe. Cahidan ora. Ya terus, Nes. Ngece karo bakul tempe. Biasane aja ngece karo wong ora duwe. Ha ya pokoke tibake. Oh iya. Neno. Gusti. Pungkasan reng ya Nena. Diaturi biayi sepo ngayi men genti Bagong karo aku sing kanggo rada nom wong tuwa seminggir iya wis kakei mijil ketoprak genti sapa go men nurut ya tru ya men wektune nyandak kabeh ngaturke sapa ayo genti Mbak Iin ya jumenang ya iki omahe Kali Gesing Purworejo. Wo, nggon duren. Heeh. Mula bentuke kaya punggi. Aneh-aneh ngono. Piye putri kok kaya punggi? Punggi niku ki ya enak e nek dibakar. Wah, ya gragas. Wong durene wis enak kok dadak. Punggine sing dibakar. Nggih, nek pengen ngrasake sik benten ngeten lho. Napa? Nek pengen ngrasake sik benten. Oh, nggih urung ngrasake lho nek punggih dibakar. Heeh. Nggih njenjang nyobi. Nggih. So nek ngene sampean wis susum duren. Siap. Tak merono aku. Ngrasake selain duren yen kula nggih enten wedhus, mbok pilih ngrasakaken. Lho, tak tawani wedhus, Gong. Nggo ngopo e wedhus ki? Nggih, peranakan. Yo anggape kalih kula ngoten. Ngapun, gue perang. Ini kerso nggak buatan apa-apa. Ampun, nek yoga kula enten sing kerso. Gini apa? Enten. Ngapun lah. Oh iya, Kali Gesing ini gonduren. Purworejo ini nek gonduren Kali Gesing gong. Wah, murah-murah. Aku arek kulaan so aku nek pas sepi karo dodol duren nek terus. Iya. Dodol duren sing tuku mung kancane dhewe ayo wis tekor. Yo. Ngaturaken menapa, Mbak Iin? Putra Nusantara. Putra Nusantara ngudang putrane Mas Narpo. Heeh. Ning mengke nek kirang pas nyuwun pangapunten nggih. Mengke ra pas dhewe wis. Heeh. Masalahe suwe mboten tau ngudang. Oh. Edan iki. Anakku sing
Anggene iku sing gelem kali wedhus. Kok napa-napa doyan jenengan ki? Wedhus bareng. Dokoh kuwi. Ya wis ben ora apa-apa. Bung laler. Ambune lak seger to, Pak? Seger. Sing dirubung laler napa e? Riki niki lho. Mboten napa-napa niku kewahyon. Amin. Kewahyon laler. Nggih. Siji dirubung laler, loro dirubung walang sangit niku kewahyon. Yen wis mah yen wis bisa adus dhewe nyambut gawe nyambut kowe tak kira nek adus dhewe nyambut gawe lah lak mboten pas to kurang medun sik lho wau kurang medun sithik nyambut gawe berarti hei. Oh tidak kemele di pelarat ke kutum laku sakmas ngandel ora wis ngerti cakepane sing terakhir iki mau kudu mlebu sak kabeh. Ngapae? Eh Mas Bagong selen kupinge. Pripun muni kesing terakhir ngono apa? Kudu mlaku sak mestine. Wah, alah. Kuping nek selen ora. Kudu mlaku sak mestine. Oh, rungoku kok catetanku ki kudu mlebu sak kabeh. Ngawur ora. Monggo lajeng mawon wingking. Ya, monggo Pak. Cup menang. Cup menang. Ger anakku. Ojo pijar. Nangis. Ada kusik. Bagus. Besok pijar. Senang. Iso. Rasa kuat. Normal. Padiake.
langsung. Gawe. Ayo cakepane ngono kuwi kok. Penak e nek gawe. Wah. Edian tenan iki. Maksude niku gawe wedang, gawe. Bakule duren. Sampan ngeten. Nekat iki terus. Gawe masalah suwe-suwe. Kok bareng-bareng iki to? Wah, ayon durene mantan duwe. Ha iya. Laris. Aku seneng sinden cerawak ni. Ora dijawab barang. Laris. Ha iya. Mangane sinden meneng wae ngerti-ngerti semaput. Ha iya. Ana lho ya, Tru. Ha iya. Kudu sing anu kudu sing apa jenenge bahagia atine. Ya. Ya, saiki ana sing iki mau sing sore mau kembang rawe urung diaturake, Gong. Hah? Kembang rawe diurung diaturake. Kembang rawe? Heeh. Mengko sing terakhir kembang rawe sikik engko terus sing terakhir duet maut. Duet nganti mati niku maksude ora. Duet maut iki duet sing paling serem. Siapa itu? Oh, ya aku nyusi dan loro sing lahirin meledak saka watu. Siapa ya? Anit Blorong karo Prastiwi. Wah, gayeng kok. Heeh. Engko di anu to di kek entuke sing keri. Heeh. Saiki kembang rawe sike, kembang rawe sike ngaturke sapa to? Sindene awake dhewe. Sapa kira-kira? Bosen ah. Wujuk. Anoman. Anoman meneh. Ora apa-apa mumpung ketemu e, ora mesti setahun ketemu. Ha iya. Mumpung iki sumbangan saka presidene Mas Narpo Widodo. Narpo Widodo tunggu. Sapa jenenge? Narpo Guno Prayitno. Narpo Guno Prayitno. Iya.
Ayo Mbak, sapa jenenge? Mbak Lia, Lian, Lian. Mbak Lian, aku dadi kelingan malam ini. Karo sapa? Karo penyanyiku mbiyen. Malam terakhir bagi kita. Itu pripun ajeng malam terakhir napa Pak Dalan? Napa mboten ampun. Niki kembang rawe kok Mbak sing nyuwun. Kula mung kelingan jaman kula isih nggawa musik nika mbiyen. Kula niku mbiyen nek nggawa musik nek lagu penonton niku nek dereng kula dereng nyanyi malam terakhir niku do Kang Slupan. Wo. Ampun mampercaya. Kang Slupan niku napa? Waduh, ha iki. Angel njelaske Kang Slupan niku klebon demit. Oh, mendem ngoten? Mboten, nek mendem iku ora mergo inuman. Niku klebon demit terus ora sadar. Lagi mendem niku. Mboten mendem. Mendem niku beda karo Kang Slupan. Sampean waduh iki ngira ngewawai mataku kowe. Kang Slupan niku nek klebon demit ngoten terus mripate merem terus bijek-bijek niku Kang Slupan. Nek mendem niku ora mergo omben-omben. Kudu dibedakke. Kesurupan ngoten. Napa? Kesurupan. Mboten, mboten. Kesurupan niku nek nggen kula kepengen. Maksude niku klebon, klebon. Mboten, mboten. Niku dereng klebon. Lah niku kan nek ampun Kang Slupan niku mun mangsrup lah ampun mlebu ngoten. Urung mesti. Lho nggih pun jelas nek ampun Kang Slupan mun srup niku nggih pun mlebu. Wah, durung mesti. Srengenge nika wis angslup ya srengenge ora mlebu. Ayo tadi niku kesuk nganu Kang Slupan, slep ngene lho. Lagi klebon. Uduh. Mendem. Mboten nek mendem niku durung karuan klebon. Kesurupan niku wau. Wow. Kesurupan niku kepetengen. Nek sampean dolan jam 5 terus ngejak mulai, ya mulai ya ndak selak kepetengen niku kesurupan. Beda karo Kang Slupan. Nggih pokoke. Nganten mawon kapan-kapan. Jangan slupin apa? Men ngerti artine. Heeh. Enjang kula dituduhi. Nggih, nggih, pun ampun semono. Dituduhi niku nek cara nggon kula dituduhi kae duduh niku telas. Dituduhi di dinei. Diwenehi nek diwenehi niku nyo tak kei ngonten ora nggih dinai ngerti ngoten dinai ngerti niku barange napa nyo kowe tak nai ngerti ngono ora ana apa-apane kok ditudokno ha ditudokna ditudokna ditudok ditudokna meng mak tuk ngoten teng Kebumen niku ditudokna ditudokna modar ane basa Kebumen modar aku ditudokna ditudokna ha ditudohno dituduhna dituduh ku ya padha karo ki dituduhna ki dikeki dituduh ngono ki dituduhna angel mbak pokoke angel digathukaken nggih napa angel digathukaken anak digathukaken niku gelas gampang kula matur kali jenengan jane matur cara alus ngoten nggih rada kecokot-cokot ilate biasanya maturnya kaya niki mlekutuk-mlekutuk mboten apa-apa kula paham kok sampean mang matur cara mriki pun kula mesti dong kula niku wong iso lima bahasa kok kula nggih napa mawon niku bahasa kewan bahasa tumbuh-tumbuhan lima bahasa kula niku iso nggih ayo mbak kembang rawe nggih nggih langsung apa napa langsung langsung diduduhna iya langsung tiang selup nak mangga terakhir ya mangga berapa apa mak digedruknya mbak Tan gedruk niku kepripun gedruk waduh iki iki mensa kau genten sing request kados niku digedruk aduh nyong ora mudeng kowe pak gedruk siapa nyong nyonge siapa nyong ora mudeng digedrukna ya mbak gedruk jare, siapa jare jenenge Lian kok nyong ya maksudnya nyong nyong Lian ora mudeng oh. Nyong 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 asline sapa nyong Lian. Nyong Lian apa nyong Lian goblok banget ora
inyong ini cara kebumen gini kiki inyong ki aku tak tonyo modar kowe ki dikai jeneng gareng ora inyong inyong ki aku kowe ki Rika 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 ah ngono gong ya wes Rika manut inyong ya dong ora ya dong nek Rika manut inyong manut manut ketrikel cangkemku ya digedruk nang iki ndong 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 ding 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 dang ding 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 dang juket oh ada biasane kepenak sing kaya niku apa kepenak sing biasane nek gedruk kali boten nyonge kepriwe ya apa kaya ketoke mengko nek digedrukna terus nyong mlebune ora pas kepriwe pak ngene iki ya ngene iki ya ngene iki ya ngene iki apa Rika meneng bae lah coba ya. Inyong sing gedruk karo sing lebok. Oh, berarti engko Rika sing ngabani ya. Siap. Iki arep mlebu kaya kowe ngono ya. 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 Nggih, pokoke kula diabani wae. Siap wis kok tak abarane kiye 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 kiye. Ya, mangga gedrukna.
Kliwon. Wah, jebule kepenak niki nggih. Wah, kula wis ngrasake mulo kula meneng bae. Pripun? Ning kula wau pas tembean kok rada iki wis mlebu urung. Oh, iki urung. Lho, kula ora wis ngabani to. Kiye, kiye. Lho, wau pas jenengan maju-maju ngoten kula malah mundur. Waduh, ora gatel. Meneng aja, Cok. Iya, iya. Nek pancen nek nembe pisanan lak kaya niku to, Pak Dalang. Nggih, nggih, bener. Sampean mundur kula maju dadi malah kaya wong atlet niku nggih. Ha iya. Begitu sampean mireng kiye, kiye langsung. Ha iya. Lah kula jenengan ngendika niku terus mikir, iki po saiki po? Nggih, nggih saniki niki. Wis muni kiye. Wis kula wis kiye-kiye dinengke wae. Ah terus gletak kula. Aga matur nuwun nggih Mbak Rian nggih. Ya, wah jan gayeng temenan lho. Heeh. Mektune ngoyak terus iku. Aku anggere mandek ra kecekel. Waktu kok ngoyak kok mandek ra kecekel ora. Iki sing anu ya, sing apa dene terakhir ya? Ya. Mbak Anik Blorong karo Bu Prastiwi. Ya. Duet maut. Heeh. Goliat dan Liliput. Ah iya. Ayo main kabeh nyambut orang apa? Kale ibu ding ngapa? Buyer apa? Momat ambok mau sirahnya tinggal ngomah mangkat awak trok diganti sirah apa? Korek api ya lo tinggal-tinggal ayo kowe rasa obar apa-apa menang wayu habis tua Asline rambuté wis putih lho asline. Kok iso ireng semir? Oh. Nek tau weruh napa nggon kula putih? Hah? Wis tau ngerti napa? Rambut dhuwur. Oh. Tak kira rambut sing liyane. Kowe iki omong ngamu trebang-trebung ning gregete pikir. Iya. Iya. Pelok. Heeh. Sore mau ana pamundutan liwung mau gong diaturake. Heeh, ora apa-apa gara-gara. Ha iya. Engko gek suwan kersane Ndara Warkudara. Lho, truk kae kok Ndara Baladewa kok koyo ndisiki. Semen. Ya ngapro-pro iki ya ngapa to? Ha liwat kene. Heeh. Ya wis ben ora apa-apa. Yo. Sida. Sida. Yo. Ayo, Ani. Heeh. Iya nih, anek iki ya sok nderek Mas Narpo. Ah iya. Pak Narpo. Nggo sajen. Mboten lho, Pak. Ah iya, semono dibongkok ra kaya. Mangga, ya diaturke. Ya mangga. Tak kira nek bawa iki. Muni mumet. Polahe kaya garangan ngono kok. Ya wis ben ra. Ya mumet ta kae ya tetep semangat nek ya Prastiwi. Ya mumete dadi ilang to, Bu? Ora ya. Tetep mumet. Mumet mergo ngapa to, Dek? Piye? Mumet mergo ngapa kowe? Mergo ora oleh dhuwit iki kowe. Yo cah edan ora. Sesuk ora melu aku nek kon kowe ngono kok ngitung dhuwit tutuk sempolo.
Ayo lah ora. Ora kena to njaluk nek pas. Senang. Aku kok ora. Awe cili-cili amu panganamu bung kok. Kok panganan bung bareng gedhe rai gedhek. Ayo. Yo. Iya urung rampung kok sampun piye to? Oh, dereng to. Tak kira mok setengah. Setengah-setengah ora. Setengah ya ora trimo. Napa nggih? Heeh. Biasane trimo. Bagonge kae sing rakus tak omongi. Nggih, dadi pisan ora trimo. Mun iki iki mau? Mboten kok. Nek pisan jare ora trimo. Ora usah nggagas swarane Prastiwi dianggep swara kentongan pecah kowe. Prek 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 ngono. Ya. Isin tenan aku. Apa isin? Aku sing nglakoni ora isin kok. Tobatan. Lah kaya api-api kok bodine kaya roti tawar ngono lho. Wong wedok kok mutuh kaya guling. Ora ono geget-getane kok gayane megal-megel ora. Lagi ya, Bu. Neh. Yo. Wong wedok kok kaya kotak wayang. Ya wis ben ora. Yo, terus ke. Tinur peti sing jeneng wong tuwa seneng dinggo dolanan iki yang penak iku dolanan iki. Oh, tenang kok. Tak ngeten keting jreng-jreng ya obah tenan. Masyaallah. Baru kok ibu ngono. Ya. Lah ibu nang kene, ibu nang kene sih. Adik kepake aku. Nang kene sih baru aku. Mas kendangi, Mas.
bop. Kowe iki do dosa lho ngono kuwi. Kae iki wong tuwa nggo dolanan. Aning sing tuwa ya seneng kok nggo dolanan. Anggepe kaya anek anik mono wangun megal-megal wong. Anik iki ya isih enom, kok sing tuwa melu-melu. Malah kaya dolanan sing nang sekaten sing ndase didemek endul-endul. Ya wis ben ora apa-apa ya. Gong, ayo. Aku merem. Lho. Ngopo kok merem? Ora mentolo atiku, Tru. Ya ora apa-apa sing ngakon kowe kok merem ora. Suwan ngersani Ndara Werkudara. Yo. Ngaturke apa wigatine cekak-ceket. Ayo, Le, Petruk Bagong ora kesuwen.